Teh merapat neng rumah Pak RT sama Bu RT kayak Bu RT gandeng anak widok. Sing jane iki cuacane rada mendung redup bolong. Nah, Pak Drama syuting loh. Oke, iki wis siap ning rumah Pak RT. Nopo ya? Dhuwur siji ngisor. Mahal iki Pak Melu. Kudune ngisore lho. Wah, dikeki lampu bareng iki. Iki mlorot apa ora kuwi kok? Ya nak buk ya mlorot. Wah, bluk ning rai iso klothak.